Ayo nanti sih Mas, aku senang gini kok. Ayo yo. Ayo yo. Jenengan riyen apa kula riyen mi? Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Apa lho ya terusno. Ya terus no kono. Aku kan kari nganut sampean terusno. Sami padha sehat sedaya nggih. Nggih. Seger waras nggih. Lunas utange nggih. Rabi maneh nggih. Nggih. Boleh dicakar penuh. Ngaturaken sembah nuwun suwani para tamu undangan, para rawuh, para pandemen keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kathah barokah. Amin. Mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Ibu ingkang kagungan kersa ugi para tamu undangan sedaya ingkang rawuh ing dalu menika. Niki hajatipun apa niki? Kemanten. Kemanten, mugi-mugi Mbak Manten kalih Mas Manten dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet angsal momongan gak kaya aku ambek bojoku. Ya kok iso oleh momongan wong kon lanang kok oleh momongan. Ngawur wong aku depan kok lanang. Cocok nggih Pak nggih. Tasih Iki nyengkuyung. iki kepingi iki. Endi? Cocok lanang kok. Cocok. Tasih nyekoyong dalu menika channel-channel YouTube yang sudah hadir, matur sembah nuwun. Nggih. Kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Budi Wijaya Wijaya TV. TV. Ugi niki Karisma Lamongan live streaming. Karisma sugeng dalu. Nggih. Yuk. Padatan saben nggih menika bedayan Sekarsari serba serbi ingkang nampilaken sedaya seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Ayo disapa yuk dulur-dulur ingkang sampun rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun sedaya grup saking Sabu seluruh Jawa Timur. Endi ayu? Sopo Punden, Balung Panggang matur sembah nuwun. Sopo Punden Lakar juga Santri, Abayanto matur sembah nuwun. Lakar Santri Sawung Galing matur sembah nuwun. Tikung Lamongan, nggih, Saking Setro, Setro, tim Kopior nggih, tim Kopior. Kaji Jarwo ingkang sampun nggih, mirsani. matur sembah Tim nuwun. Pedhot Jalur Langit. Matur Duwe gawe yuk. sembah nuwun. Umi Balung Mojo, Umi Sugeng Gede dalu, matur Mi. sembah nuwun. Dugi Wotan Sari, Watu Gede matur sembah nuwun. Sampun niku wau Abah Yanto. Masih rodok pelit ya gak apa-apa. Sabun Dawar, sampun rawuh. Sabun ya. Dawar. Dawar Brayu. Saking Kelut Sembah nuwun. Kediri, matur sembah nuwun. Saking Sabu Terbaru Sambeng Lamongan. Sapa Punden? Arlem juga matur sembah nuwun. Sugeng dalu katur keluarga dalem sapa Punden. Yuk. Nggih. Ben gak ketelarung. Si aku tak nambani sih ya. Wah yo. Mas itu ta Mas. Situ naik. Iya to situ kas ngono lho Mas. Lho Mas iku tok ta Mas? Masih situ kas Mas situ Aku kas. masih kate maju ngene. Nggih. Ben ra ketelarung yuk. Nggih.
langsung kemawon sesarengan Senipati Budi Wijaya. Masih bersama duo orong-orong. Langsung kemawon yuk sesarengan primadona Budi Wijaya. untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella Firmansah dan Ning Dias Amelia Perlu kawigatosan Aprilia. Bobile saking penggemar atau dulur-dulur sapu nyawer Nggih. ten ngandhap mawon Nggih. ben ketinggalan sae. Saya yakin pokoknya aman tertib grup sabu sedaya. Nggih. Mbak Bella sesarengan Mbak Dias katuran geningipun Salome. Nggih. Di belakang Ning Dias Aprilia akan saya tampilkan Kiki Amelia Ning Rani Asmara. Kairingan gen walang kekek.
gemoy katur jenengan sami temeriki nggih. Di belakang ning Kiki Amelia akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, Ning Nur Kumala Dewi dan Ning Ani Kumalasari Dewi Mustiko Tuban. Nah ini ki kaireng kuning kon. Kairingan gendeng reting sesarengan Bu Menik kali Mbak Nur Mudaiyah. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Maaf kami ralat. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Marsha Aulia dan Ning Kristia Ningsih. Anyar. Gendinge arum manis sesarengan Mbak Marsha kali Mbak Cinta nih. Mbak Kristia Ningsih. Mbak Kris. Nggih. Mangga dilajengaken Bu. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya sing duwe gunung cupak. Ning Sanana Disko Semerbak Sen dan Ning Nyantika Dimas Sari. Sabaripun Mbak Sanana kali Mbak Yantika, monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Vikum Sukrisna dan Ning
Rizky Tok. Trio darah tinggi sampun. Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Reni Suren dan Ning Mariati Sudarto. Sesarangan duo sinden. Yuk ya. Serambat keiringan duo presiden Pengreman Budi Wijaya. Masih Pengreman Budi Wijaya, Ning Titin Subayu, Ning Susan Warsono dan Ning Sartini. 3 seniwati sekaligus. Yeah.
Unggul. Sesarengan pesinan-pesinan kondange Budi Wijaya. Yuk, selanjutnya Senior-seniornya Budi Wijaya, 3 seniwati sekaligus. Ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Neng Mary, Mojosari, Neng Irma Arifin, saking Jombang. Kairingan gending Jula Juli nonstop. Menika kalau mau sesarengan ala artis saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Buingnya. masih bersama Deliwung Anti Galau dan juga trio Irama Jos, THJ Audio Fortuna Leting, idolane arek Jombang. Sumangga Mas Kus. Bekas kau sakiti dulu, tapi kini engkau kembali memohon, mengharapkan cintaku. Sebelum kau kembali padaku, baik puaskan dulu hatimu, dari cinta ke lain cinta. Teruskan, puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku.
hatimu dari cinta ke lain cinta. Teruskan puaskanlah hatimu, nanti baru kau datang padaku. Itulah tadi kau baru datang padaku. Lagune Goroen. Nggih. Saking damaian. Iya Mas. Rungokno ya Mas Jono. Banyak buah semangka di dalam sangka.
next selanjutnya. Oke, Mas. Yang jadi korban egonya orang tua. Tak cerita cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal di keluarga nelongso kudu tak trimo sing gawe tambah loro tuwa ana koyo ra ono kasih sayange sing koyo sayange bapak ibu iku dhewe-dhewe ora ono sing jalo dilahirke nang keluarga sing koyo ini tak apa anane tapi kanane
Lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kang mati di para wanita iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane. Berjuang tingkatno pembangunan pancen maju kutha Tabu Semanapun katur abae nggih. Gimana kok kalau pasukatan Bedayan Sekarsari serba serbi kang dipun lajengaken saking keluarga Seniwati Budi Wijaya. Yuk. Boten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudiling lawas padha bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merinti di malam hari. Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.